Derk Pasan wilujeng pinanggih ing renungan patinan GKC Purwantara Tino Kemis Po 6 Juli tahun lu likur Pulau Penrita Yahya Derto Prawida ngajak kita bebarengan maca saka wacan kitab suci Ru pitu ayat siji tekan 6 Kawaca ayat papat tekan en 6 Lembaga Alkitab Indonesia basa Jawa Sewupul papat Kadi Jejer, urip manut panuntune Sang Roh Suci. Roma 7 ayat Bapak tekan 6, Mangkono uga tumrap kowe poros sedulurku, kowe wis padha mati mungguing toret, jalaran kowe wis padha lagi, karo sarirane Sang Kristus. Saiki kowe wis dadi kagungane Gusti Yesus sing wis kawungokake saka ing sedo. Supaya urip kita ana paedahe kagem Gusti Allah. Sebab men yen nalika kita isih padha urip manut karep kita dhewe, ana nepsuning dosa sing merga dening toret masekani batan kita lan neka ake pati. Nanging saiki kita wis bebas saka pamengku ne toret, sebab kita wis padha mati mungguing toret sing biyen nancang kita. Kita wis ora padha ngabukti manut cara sing lawas, ya kuwi manut anger-anger sing wujud tulisan. nanging saiki kita padha ngabekti nganggo tata cara anyar manut panuntune sang roh suci prosos Derek kang rahayu kang nampa Sabdo pangan tiga lan ngkake ing uribe Haleluya amin pros Derk pasamuan manungsa iku titah sing duwwe akal Budi pepeninan lan kekarepan. urip bebarengan kudu digawe cara supaya bisa nunggal pikiran lan nunggal ati datine ora mung nuruti apa maneh nguja kekarpane dhewe-dhewe tepos lira marang wong liya iku ukurane prasa Jawai apa sing kue kepingin wong liya nidakne marang awakmu tumindak o dhisik sing kaya manggonouk lan kosok wangsule apa sing kowe ora kepingin wong liya nindhakne marang awakmu ya aja tumindak sing kaya mangkono. Kanyatane amarga padha manut karepe dhewe lan nuruti hawa nepsu sing direh dening dosa, ukuran sing gampang banget iku ora bisa ditindakake. Urip bebarengan ngemu cidra tumuju marang karusakan lan pepati adoh saka karahayon sing dikersakake dening Gusti para sedherek toret kaparingake kanggo nuntun tata urip umat kagungane Gusti lantaran Nabi Musa kang nuntun mentas saka pangawulan ing tanah Mesir lan mlebu dadi bangsa umat kagungane Gusti ing nagari perjanjian Isine Taurat iku 10 angger-angger lan peranatan-peranatan liyo sing kaparingake lantaran Nabi Musa marang bangsa Israel. Isine iku piwulang tata urip umate Gusti ing pangabukti, ing sesrawungan karo pepadane supaya bisa njaga lan belani hak kewajiban ben adil lan bener ing urip bebarengan. Nyotone amarga adeg kamanungsan sing cidra ora ana sing bisa netepi toret. Syukur dinisih rahmate gusting ngluputake kita saka paukuman sing ana ing anger-angering toret lan maringi urip anyar katuntun dening Sang Roh Suci. Para sederek panuntune Sang Roh Suci nggawa kita bisa mbangun urip sing rahayu. menawa nuruti pepenginanane dhewe ya mung tumuju marang karusakan lan pepati ing patunggilan karo Gusti Yesus kita bisa mbangun tata urip anyar sing rahayu manut panuntune Sang Roh Suci. Amin. Tuntunan nyuraos. Monggo panjenengan ras-rasake apa panuntune Sang Roh Suci supaya panjenengan tindakne Eng dinten menika monggo kathuran nyuraos lan minangka pandunga panutup kepareng kula ngrepeaken Kidung Pasaman Jawi 289 padha kaping 3 Mugi ngirit lampah kula manut pangreh patuka Patu kau kula bekteni Ngantos tu keng wekasan Do kang setia Patu kula delaken Mu Mugi parang neda akan ro suci eng tias kula. Kosti muki nuce akan tias kula. Poros dedek Megatan renungan patinan. Mugi panuntune sang roh suci tansah ngerahaken gesang kita sangsaya kepenuhan lan mahardya Pakarian sih rahmate Gusti Kang paring karahayon. Amin.